Kadingaren suran-suran dalam mrene sajae kok ana bab sik mandhegani. Mbak Cahya sing matur Pak Haji lho sebab Mbak Cahya sing luwih ngerti acara sakarep diaturake. Nggih Pak Haji, Bapak minangka ketua RT ing mriki kula lan Fatimah punika minangka wakilipun kanca-kanca Pemuda Mekarsari ing Bangasari mriki badhe matur adicara prakawis ngalem tirakatan mengerti dinten Setu Ngajeng pamadikan Setu Ngajeng punika. Priye sidane miturut para pemuda apa sida arep nanggap dangdut? Anu Pak, babangan usulan dangdut rumiyin punika namung pranyata guyonanipun Mas Rama. Ingkang nyemoni sesar ingkang remenipun dangdut. Sareng sami perimbangan kanthi musyawarah sedaya sami sarujuk ingkang ngisi adicara punika inggih sedaya warga Bangasari mriki kemawon Pak. Kajawi miretraket ingkang bakun nuwuhaken gregipun para warga kangge ngisi pamadikan punika menawi dipunateng mas sedaya warga saged dipunwakili ngaturaken kagungan kangge ngisi malam tirakatan punika. Diuti cemplok kaliyan milik badhe meksa ukila punika makili warga ingkang sekolah dasar. Mas Wawan kaliyan grupipun badhe ngedalaken seloorkan ing mriku sengkuyung dipun sengkuyung kanca-kanca saking SMA. Ingkang nambang wonten ingkang pop campursari lagu perjuangan ugi saged. Pandi ugi badhe ura-ura utawi nyebar ugi. Beni ingkang nembe sekolah ing TK Puncak Melati badhe deklamasi. Wah, sajak malah dadi pepak lan regeng. Banjur sik dadi pranata dicara kaya wis ana. Yen ora kliru kudune sik mandhegani nembang lagu kebangsaan Indonesia Raya. Yen bisa paragane aja padha, awet pemuda kene iki akeh banget. Banjur sing mandhegani dedonga uga kudu ditemtokake sisan. Pranata acara minang Mas Nurhadi dene ingkang mandhegani lagu Indonesia Raya Mbak Fatimah Pak. Bagus tenan malah kebeneran aku nyuwun tulung. Suwana Pak Burhan diaturi mandhegani donga. Aja lali sisan matur becike adicara. Donga kuwi mapan ana wiwitan apa ing pungkasan. Awet wingi sajake isih bingung. Nggih Pak, kula kaliyan Fatimah badhe pamit. Iya ngati-ngati salamku kanggo Pak Burhan. Sendika Pak. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.